men. Tak urungan nek guru lho, bapak sekolah. Jalek pinter maca. Uku. Diwaca aku. Ika iki. Diwaca iki. AAS usu. Diwaca asu. Lek diwaca kabeh. Aku iki asu. Udah, keren ya. Manung. Ke urip apa tenan? Wong kok mangan turu ngising, mangan turu ngising. Mbok ubet-ubet kono lho. Ora ning omah ae. Ya sing sabar to, Mak jenenge Pia Idaman. Idaman apa? Pengangguran lah iya. Wis Mak Salim, aku tak budal. Heeh. Lah karo bapakmu ora saliman to, Nduk? Alim,